Angin sirtit gagaraji waktu kita pertama kenalan Mas Peperudi sumpah janji barengan ora bakal pisahan gagaraji tangkalan pari dadi saksi cinta ning dina mingguan adoni akabistoni madu janji ning sor pelem gedonggin sumas ugi taman kembang mewangi lan ranggon paku alam gagaraji sing indah dadi kenangan ning gagaraji sirkuit tempat wisata ning gagaraji pertama pandangan mata Mas Peperudi Mas Udik ning gagaraji wisata paranormal ning gagaraji impian lan kenyataan adoni alam sirkuit gagaraji Mas Udik greges ati krasa nangis kenal karo kidoda sing kota Majalengka gagaraji angin roji saksi abadi tuh kepriben ora bisa ngilangaken adoni bayangane kaya anane jero angen pengen memang tak akui durung demen adoni tapi kian rasane wis banget kangen apa kian wong sing wis kena atine adoni pribadine ngambaraken kebaikane aduh Gusti tulung satuaken ati wis beli bisa pindah ning si jene ati adoni rasane ngati yen durung dadi siji ati rasa beli kuat yen nyawang dewek keliwat adoni urip rasa kaku sedina ora ketemu rasa seneng atine yen nyawang manis meseme adoni apa maning yen lagi dodok loroan durung ngomong atine rasa deg-degan adoni apa kian adoni wong sing wis kena atine
adoni pribadine ngambarakeun kebaikane adoni. Aduh Gusti tulung satuakeun ati wis bisa pindah ning si jene ati rasane ngati yen durung dadi siji ati rasa kuat yen nyawa dheweke liwat adoni akadustomi urip rasa kaku sedina ora ketemu rasa senang atine yen nyawa manis meseme adoni apa maning yen lagi dodok loroan durung ngomong atine rasa deg-degan dudu saking kula ngrebut sintane wong siji tapi senyatane Mas Udin ora bisa kelalen nok iput umpama cinta nok iput bisa dicegah perasaan ora beda pira Mas Udin nok iput mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin terasa hancur bisikan cinta Mas Udin nok iput wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya kakang kula pengen kesanding mimiku jatiraga senajan ora dikawin Mas Udin kang kula rasane prihatin Mas Udin nok iput wong loro ana ikatan batin Mas perlu di Mas Udin lamun cinta bisa diukur Mas Udin nok iput omong ganggu lakine batur kang kula sifate wong wadon Mas Udin nok iput gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin terasa hancur bisikan cinta Mas Udin wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya